Ayo diaturi Monggo. tembange ana liwung. Nah, sekang kanca banser mangke ugi dipun tunggu. Monggo Bos. Yo. Hae hae. Bareng Yuarsa. Iya iya iya. Iya iya iya. Sawer sawer sawer. Waduh. Yune masuk. Jogja Solo. Ya ya ya. Ya ya ya. Wong bagus dadi lagu. Bodo ati kita siap Datan bisa mulah ke hatiku. Ayo, Terima kasih Bos. Rime pakem ya Mas. Pakem. Niki matur nuwun Bos, Ugi nyun mugi-mugi. palila kagem sedaya mbok menawi kepareng jumeneng cobi lah. Kali joget Pak. Ben mandan mesra nggih. Nggih. Nah, ayo Mas. Ayo joget yo. Ayo jajan. Ayo Mas, ayo. Ampun, Ayo ampun, Mas, Kemo. ayo. Ayo Mas, ayo. Ayo Mas, Nah, ayo. dikancani monggo monggo. Nah, Ayo, tak Mas. mriki to. Ngilangi tak rasa srepet, Nah, bengkek biar dan tambah lain-lain. engsok. Nah, betul. Ayo Mas. Strawberry. Wah. Ayo Bos, mriki Monggo, Bos, monggo. kula rencangi Ayo, Bos, pokoke. mriki. Kurang afdol anggere ora karo jumeneng. Ayo Bos, tak Ayo. goyange. Heeh, wis pokoke. Ayo dilanjut. Yo. Sabda Asik. Iya iya iya. Iya iya iya.
kula tambahi nikah. Ajeng milih sing pundi. ajeng- Ampun lenggarin. Niki kurang napa mboten, Pak? Mrikirin lah. Dereng tong maksudnya tembangnya sing. Lah nggih tanggung, Pak. Tanggung, Pak. Dereng Dereng rampung. Tembangnya dereng rampung Nggih. kok ditotol pitik Mangke malah. magel ya, Bet. Nggih. Oh nggih, nyuwun setunggal malih Mbak Ikan apa Mbak Siti? Ayo ya Mriki. kok kon Oh Mbak Siti. Oh, Mbak Siti, ayo Mbak Siti. nyambut. Ayo Mbak gawe. Siti. Oh angger udus sih. Iya. Ayo Mbak Siti. Kene. Gendong apa? Loh, ampun lenggah, Pak. Ampun lenggah, Pak. Kiri ini kok nonton Mbak Siti. Iki kula tambahi siji maneh kok. Nah, ayo disambung Yul Ya. Yul. Sabda di paraku. Iya iya iya. Iya iya. Mokiku sing ilang. Ayo. Tresnaku mangkino mati. Ayo sekali lagi Yul. Iya iya iya. Iya iya iya. Nah, aku datangnya. Yo arisan lagi. Iya iya iya. Terima kasih bos-bosku. Satu lawan dua. Arista. Mbak ibu-ibu aja melu. Aja diampet angger. Bu, apunten nggih hiburan nggih Bapak ben ngenjang niku tambah sayang pokoknya kalian Ibu. Nah, bener. Oh dudak. Oh sampean dudak loh. Oh, Kasih pas sekolah taranda lah waktu ini loh. Jan. Tapi aku jen randa nih payu sih sampean berarti belum beruntung ya. Nah. Mbak Kayuwati nanti ditunggu ya, nanti Mbak Kayuwati ya lagunya apa biasanya? Sabtu Iya iya iya. Iya iya iya. Terima kasih matur suwun. Taksiten